kue ini pak barang teko langsung bayar, ini jenenge COD. Ono cot barang cot ya apa? cot wih eh sembuh sempenting tuku barang online. Diwan dan iseng waras orang percaya. Tak lunga sih aku. Lo kok ngamuk? Kepo. Waduh, ne apene anyarung kemaki muni. Lah piye? Kene cah gaul. Gaul. Nah, ku apa? Ki, aku ki cepat belanja barang online. Online. Online po. Lah yo sik kuwi. Iki ya, cek patu karo bakule. Dibetok iki. Lah kok ono patu barang yo nang padha ngene. Lah masa tuku barang tekane 3 dina kok lah kok kan bayar dhisik. Lah bapak nipu po? Wong kene penipu wanita kok pak ditipu barang online. Gayamu penipu wanita. Yo tuku online yo memang ngono kuwi. Kue ini pak barang teko langsung bayar, ini jenenge COD. Ono cot barang cot ya apa? cot gue COD cash on delivery kue pesen barang teko langsung bayar, ora perlu ngenteni telung dinonan nganunan. Yo memang teko ini suwi, tapi barang teko kue bayar, kue jenenge COD. cot Ae sembuh. Sempeting tuku barang online. Kuwe dipernake kok malah ngecek gedrek wae itu. Kuwe yo diwandani sing waras ora percaya. Tak lungo sik aku. Cek enteni sik. Ngenteni apa? Jane diusir. Tamu. Lho kok ngamuk.